ayo maju. Brahola kang kurang toto paparape umumani ambat kok marang calon ibu iki sopo atma janing romo perbandegalan dunno ambang suwoto moan le sopo aik orang duwe jeneng wah orang katon malil lo kepala tanpa ngaku jeneng tak jaluk penyuruh ini berlakon berlakon bisa melangkai bantuku sekarat kuang besar lagi untuk tanda ujian dia ujian takon besok ketandangan Bambang Swotomo melakon hilang nyawamu dan di proyek iman takkan lagi wahai kurapa tau tak panjang tau Thank you.
serodan cotu merekut nyembat watang nyabot tomung sotang kepecot kantaran bau sayakti bong tingolino prapteng lamput berno matianing palukun berno matianing palukun Slotomo mundur ngemprok-emprok sirai kartomarmo mundur aja lawake. Wah, wangune bralongune molo pancen karpe dhewe. Maju apa ora kuwi? Yen maju, apa sing tak anggo menang? Gedhene gedhe kono, kuwate kuat kono. Aku kondang bisa ngetakni nek mung ngetak kowe sepira doe. Monggo buta iki kedunging wong ngetak. Wae lah fi. Nek ora maju ora urung aku didukani kok Prabu. Jenenge maju tatu mundur aja. Ah, aja nganti ketara yen aku ora perang karo buta. Eh, koro-koro kabeh, ayo dilanjam gaman wae buta iki kroco mimis buta iki. Eh. Sawah ruwis kapan sanjata ingkang tumama dateng Brahola. Parandene sajuga kewoten wonten ingkang ngambucikaken kusi kaling sang Brahola. Tumbak putung pedang tugel. Mimis kemenclang, menclat saking hangganing sang Brahola. Saya waringi tenamu punggung obrak-abrik para kura sang Brahola. Paman Haryo. Iya, terketiwasan sinuwun. Menika para Kurawa mboten saged nyirnakaken Brahola. Dipun tamani senjata mboten tumama malah menika ngamuk punggung Brahalanipun. Kurawa dipun kipataken nganan ngiring sami sempal pundhakipun sami tugel sukunipun. Wah, dudu karepe dhewe. Ya ngono paman cawisna gadhaku kaya pemecat wak. Paten ane Dewi Brahola iki. Anak Prabu mangke rumiyin. Paduka badhe tanding kalian Brahola mimpang boten kondang kawon malah ngeling semu. Pemanggih kula Brahola menika sanes tandingipun anak Prabu. Lajeng keparingipun Bapak Purban. Monggo kula dherekaken manjing dhateng pakuwanipun katang Paduka Pandhawa Kiwala. Mimpa saya dhateng anak Prabu Puntadewa. Eh, monggo kula dherekaken Bapak Purban. Ingkang rawuh wonten pakuwon kula sesarengan kalian Koko Prabu. Kanjeng Engger kula ingkang sowan,
Nggih Yayi kula ingkang sowan. Wonten menapa Rama, menapa sampun saged mbabaraken penyuwunipun Nyai Rukmini? Oh nggih, nggih. Lugunipun pun bapa sampun saged mbabaraken menapa penyuwunipun kang rayipun Rukmini. Nanging paripaksa wonten pepalangipun nggih, nggih. Menapa pepalangipun? Lebet ing kedhaton wonten Brahola. Ingin sengkan tanpa para nekotan pocongko kumu wantun nejo dateng pun Rukmini ketitik Rukmini sembuti wantun lebeting taman para anak-anak kulo-kulo sami itu mandang ngeraboso kalian Brahola Parandin ini sedoyotan lebeting kalian pemanggipun pun popo mutun-mutun gak sakit nyirna akan dateng Brahola namung kajawi. Oh duka anak Prabu Ngamarta ingkang menika nggih pun bapa nyuwun tulung. Mugi dipun sirnakna Brahola menika nggih. Nggih Yayi Prabu kula nyuwun tulung Yayi Prabu. Mugi dipun sirnakna Brahola menika lan ingkang pinanggih kaliyan Yayi Rukmini. Rama penemban dalah koko Prabu. Mboten ateges sedhi paduka ndaga dawuhipun Rama Penemban namung mugi kapirsanan bilih kula menika nalendra ingkang salaminipun mboten nate bandha yuda. Woi ya ya. Kaya nganti ora dipetung. Awang sinuwun ki ora tau bandha yuda. Kula tri dawuh dhateng kang rayipun Bratasena. Mbok menawi langkung prayogi Rama Penemban kewala ingkang dawuh dhateng Nyai Bratasena. Katri dawuh nggih Anak Prabu. Bratasena, Purupati kakang kuwopo. Pun kakang jaluk tulung di paten ana Brahola kang ana kedaton. Aku teko kene kuwi ora arep perang. Aku teko kene kuwi jagong manten. Aku dayuh pekaku kene ora dilemi kon perang. Lah yen ngerti ya diki ana ribet. Ora ribet iki duduri ribeting Pandhawa, nanging ribeting Kurawa. Pun kakang jaluk tulung karo Siadi. Apa ora mesake karo Bapak Perban? Brahola kuwi gawe rusak. Yen sing dirusak negara Ngastina aku gelem biantu. Nanging gandeng sing dirusak Kumbina. Aku wegah kemandang yen tanpa ana parintah saka paman Prabu Bismoko. Wah, kok angel temen. Wah, adate gampang kok ya angel. Wis tak titeni anger dibutuhke mesti ngel-ngel. Nek ora dibutuhke wae mara, njing napa niki tindakipun? Wis ning bareng dibutuhke ya wis ngene iki kok. Nganyel iki kok. Perkudara, Durna bapakku opo? Apa sira kula ora welas marang bapakmu aku? Mesakno karo pun bapa ya, Nggih. Kowe guruku. Kowe guruku, kowe sesembahanku. Perintahe Durna bapakku mesti tak tindakake nanging gegandengan iki ana wengkon Kumbina. Kaya kurang genep parintahe Durna bapakku lamun to tanpa ana idin saka Bismaka pamanku. Margane aku tumandang mesti bakal gawe rusak wewangunan. Nek ana rusak wewangunan sapa sing arep nanggung? Lan Purupati kakang Kuwerwa sing wenang mrentahake Werkudara kuwi dudu sapa-sapa? Sing wenang mrentahaku kuwi ya mung sing ngayomi uripku. Sing ngayomi uripku mung sing gawe jagat gumelari ana donya sing uripi aku mbarep kakangku. Kabeh ora wenang merintah yen ora mbarep kakangku. Yayi wonten jalaranipun Yayi kepareng dawuh dhateng Werkudara. Bratasena, mbarep kakangku apa? Mara enggal Siadi tindakno nyirnakake Brahola. Perintahmu kuwi mau timbul saka kerentekmu dhewe apa pakoning wong liya. Yen kerentekmu dhewe aku mangkat ning nggonmu dawuh diperintah wong liya jenenge kuwi perintah sing ora resmi.
Kowe mung dienggo lantaran. Iya ya. Cih, durnane saiki wis beda. Iya ya. Oh, Werkudara, apa ora welas karo aku ta Bratasena? Yen pancen siadi ora gelem temandang, ora ketang dadi jlantah bakal tak lakoni dhewe Bratasena. Arbiandi, arep nandangi buta. Wah, legan golek momongan. Ora kulino perang arep maju perang. Nek cilik loro gedhe mati, sapa sing kapitunan? Ora susah nguwatirke pun Kakang Bratasena. Pati urip menungso mung sadrema gaduh. Yen pancen aku kinodrat mati saiki tak udhokake nyawaku. Jelenge blis lanat padha jek-jekan om dite yuwangkala ludra maneh raja dewaku. Ndih Kurawa, ayo kebutno sak negaraku ora bakah wang-wang. Iki ana Nalendra kang prapta ana ngarepku, kowe sapa? Nalendra Ngamarta Prabu Kuntadewa. Ana apa nyedayaku? Tekanku ana kene njaluk mati. Aku dudu jaga menungso. Slagamu kang mengkono nelakake yen jagat ora ana kang kuat amadai. Lan anandingi marang sira Brahola, mula prayoga yen aku dipateni dening Brahola wae. Sithik aku mateni kowe. Ora dosa karo aku, ora luput karo aku. Ngagem sang-sangan sekari nunci boreh kembang kamarugan ngagem dodot limar ketangi rahayu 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 kowe muni apa kowe ha? Ngageman sang-sangan sekari nunci boreh kembang kamarugan dodot limar ketangi rahayu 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 kowe-kowe muni apa bareng kowe duwe tombong mengkono kaya dilolos ya tot bayuku kuwi aja tak ucapke ana ngarepku ngagem sang-sangan sekali nuncik boreh kembang kamaruku wes kuwi siri aku tinimbang aku ketemu wong kaya ngono ilang kekuatanku luwung aku nyingkiri aku aja nganti kepethuk kowe maneh. Dados pundi Yai Prabu menapa sampun kasoran brahalanipun? Lugunipun Brahola sampun lulut namung kanthi nyepeng paran dene ketungko koko Prabu rawuh. Brahola tumuli kesah kula dereng saged nyirnakaken lan dereng saged ngrebat punurukmini. Oh, wis saya cekal. Saya wela-wela. Ana Prabu Tridono. Upamiyo kengerai menikah mboten keparangnya pun ini samasdani pun sampai samasdani pun mongso purno nyepeng batang Brahola sabab menopo
ngemuti menawi ingkang dados Brahola tasih kula warga piyambak. Tasih waris piyambak kalian Kang Rayi Ngamarta. Sinten bapa? Sinten Rama Penemban? Oh, kula mboten pangering. Wuta mripat kula batas kula mboten wuta. Donya menika mboten wonten ingkang saged dados buta namung kacaipun permati kenah permati menika wau. Kagiyateni sanggapiran rimbangkul jenom pet-pet sosanyer naneng kawono ing wah turno bapakku aja gemampang dakwa karo jelamprung jelamprung bocayana praja tunggu negoro pembanjur gemampang dakwa marang permati ah apa aku pangling karo supermati. Wes to, wujude pangling lan selagane aku ora pangling. Yen pancen tetep Durna bapakku ndak wayang slamprung. Mbar kakangku hatun jaluk pamit arep bali nang Ngamarta nanjihake Permadi Sihono Praja ora.